Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bro, iki dadi ceritane aku arep aku wingi kan iki kan arep acara 7 bulanan anakku. Sebelum 7 bulan kan 7 bulannya kan berbodo. Dari ini apa tuh? Mana tak podo. Ini telat iki ne anu apa kosong. Vanilla. Vanilla latte. Iya. Anu bro, dadi kan 7 bulane bar bodo to. Terus aku wong tuwek ternyata nek piton-piton kuwi sebelum 7 bulane. Dadi iki kan jalan 5 ke 6 bulan. Engko nek pas 6 bulane engko pas puasa kan jarine ya, jarine wong tuwek kan nek iso aja poso. Dadi yo saurunge poso iki hamil jalan 5 ke 6 bulan kita piton-piton, jadi aku besok hari Minggu apa piton-piton jenenge? Piton-piton apa jenenge? Sok Minggu ae dhewe lho apa? Tingkepan kok piton-piton. Ngopone? Tingkepan bro kok piton-piton lali ya. Tingkep. Piton-piton lah wis banyak ya. Tingkepan berarti sebelum mapak istilahnya wong Jawa jar ini. Terus iki wingenane aku ditawani keluarga Zaki kan piton tingkepan kan harus ada rujak toh. Iki ditawani jeruk bali salah satu buah sing dienggo rujak an acara tingkepan. No bro. Dan iki aku arep ning gone Zaki arep panen jeruk bali bro. Nggo campuran somben kok tak go ning Anjuk. Dadi aku engko sore OTW ning Anjuk. Sore ning Anjuk Minggu kan ada acara witing kepan. Terus karo nggowo nganu nggo. Kelapa gading Martin. Aku kelapa gading. Kelapa gading ini salah satu adat orang Jawa wingko digambari wayang terus dibacok ngene drek ngono. Adat wis pokoke marang adat wis intine aku nggawa kuwi kok kene kok omah kene nggawa kuwi karo nggawa gulabang karo dhuwit gawane gulabang. Gulabang nggo apa jenenge? Rujakane nggo gula untuk rujakane. Wis ngono sik tak kicik tuku es tak lanjut ku ning nggone keluarga Zaki memetik jeruk bali. Jeng jeng. Nah, bro. Piye carane ngepek? Bro. Jeruk bali. Menake lho. Pengambilan jeruk. Pitik ku jenis ning omah. Piro 7 karo 4. Engko jagone tak gawe ning anu kok. Nganjuk iki engko. Gak mbekane aku. Ngawur aja gue andalan. Ki sing piye tengerane piye? Tengerane piye? Eh anggar gede ya tau wek bro. Masa? Singgil ki gede kabeh, bayo. Ki tanpa rabuk ki. Rabu ya apa? NPK. Oh NPK? Iki kita. Di. Masuk ki. Barang. Aku gak iso garo aku ini ki. Oh ber. Gak semua ngate mas sampai motor lagi pakai ini. Awas nyala ter ini. Gak sedeng ya. Gak sedeng ya sing sedeng ya. Jadi gumpur di gede mas. Iki dipenek yo ora iso wae to ya. Sarat iki. Gumpul lho ya. Kae lho, kae lho. Oke. Ki apa Mbak Narki? Ki salah satu soteng no? Sik.
Jeruk Bali. Ini maksudnya salah satu syarat ya. Buah. Kan 7 buah. 7 buah. Heeh. Ngopo ya buah naga barang? Yo ora bekotrok. Yo kan nek kerujakan, nek kerujakan. Yo asem-asem ngono kae seger. Yo nek rujane gak perlu legi. Legi kan campuran akeh nanas. Ya nanas kae pun. Heeh, nanas si cacah ngono kae, Mbak. Heeh. Pakele, pakele. Pakele enak wi, wangi. Pakele. Ini gak cepat di bakul sama ini akeh. Aku gak tadol. Ya oleh enek segelem, oleh siji loro gak popo. Ame. Aku gak ada belakang. Pakai lho mbak. Ini lho gendeng ya, enek kita kuning. Iya. Kamu tau tak milih. Lihat ini lho gendeng. Ini lho dua gendeng lho dulu. Ini lho tak kuning kita. Pakai lho mas, tukang dur-dur. Iya. Ya muka-muka selamat gak enak ciblok, maksudnya gak enak ular. Oh, ini kematangan ini meletak ini. Gitu? Kematangan di mam dia malah enak. Gak apa-apa, gak. Duyen. Oh, kita aku. Kita kasih meletak ini tak paham nih. Kenteng. Ora apa-apa. Gak apa-apa, enggak lu dibuka nih. Wong kan dikit campuran tuh mas. Apa dibuka ini kira-kira yang gaunnya pilihan lo? Eh yoga, gak usah, ini kok naik ben alam sih soalnya. Ben alam aja. Kalau pengen buka al, kan telah pitek. Ini lah, meletak lo tak pangannya sih. Ya, ini lah pak, dibuat silahin lah. Gitu? Lah, ini meletak wila. Kok lo, kok gak fokus? Oh. Yes. Ini kan udah pindah aja, ada yang setak. Eh? Udah pindah ini lah, anak kuningnya udah kuning. Ya barasi ya? Nih, setak gak sih, anu ya mas kuih tak ya. Jual kakang kok. Kok sak WP piye yo? Mbok tebes. Iki mateng ya iki. Wes gak iki tak buka ini korone. Oh, iki mateng, Bro. Wes warna iki. Iki to ndo gendeng iki to. Yo iki cekel iki. Iki ya. Heeh. Ya. Pun. Wes, terima kasih, Jepun. Wes. Yo yo, ki engko sik nggowo kambil barang ya. Gani ya. Ana iki. Ambedini kaya gaji. Ketok angka seketoke sing anu kenging nom ketok. Sing dikit ya? Sing mbok arane enteng. Iki. Mun iso wegere. Cepet to. Berarti tuwek wi mateng wi. Pinter lo milih wi. Wes, yo loro langsung. Wes 5 ae Mas, ya ora. Enggak apa-apa, wes dhewe tekane dipecah wong. Juwa. Iki lo. Iya kan. Buri cek enak ya lah. Buri cek enak. Mbak ini pirang tahun mbak sama nandar ini. Bu bertahun-tahun almarhum mak seninggali. Pak eh. Tapi lo tuh efek wi. Antar. Lah kalau mantap ini kita pakai. Kinom ki. Karun di. Kisi mateng ya malam. Misalnya nek matengnya di makan biasa kan enak lah mbak. Mateng apa wi catu malah. Masak? Eh? Gak normal, Beng. Oh, gak normal malah. Beng kira jujur. Ini Beng kok malam sini. Oh, wes ah. Wes. Lho, enak engko. Lha iki piye to sisane? Sudah. Bisa iki. Ini ati. Syu. Aku kok ora apa-apa, kupong enek kok. Nggowone. Wong 7 bulan iki lek sampean kan kangge ati sepi akeh. Sedeng. Oke bro. Terima kasih ya. Saya tak penutupan. Oke bro, apa ini dia? Tak
Oke bro, wis bro, iki mau. Terima kasih Bu Saki ya. Ya oke. Makasih. Oke, siap. Makasih, terima kasih. Oke, semoga bermanfaat. Lemah teles sup. Gusti Allah sing bales. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki lho sengetan iki lho, setan. Sengetan sing kalis lho, sing halus lho. Sing aja diceblokna lho, Dik. Aja sing boris. Nggih, sing halus. Pokoke aja sing boris, aja diceblokne kalah. Ya tak tandur ya karo tuwa ketua. Iso ke? Bisa, Ibu. Hah? Sing urung ya. Hah? Iso ke? Iso. Iki sing ijo iki ketoke kuning-kuning. Urung lho. Yo tapi lho. Di. Yo kuwi terus. Eh, papan ono. Oh, yo kuwi ono. Ya iki wis tak tandur. Aja an salah diceblokne nek yo dicepan. Iya. Aku bisa kumus selama enak biuk ngelantok. Aku ntar ini gak kena-kena yang bulu alah. Apa andingnya pilih jenis? Wes dua pun, sampun, pun mak, pun. Digambari. Pak Es gambar so. Pak Ek ya mbak.